Bungkusi makaroni di bumbu pedas. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Abil kegiatan setiap hari. Iki aku bungkusi makaroni, yo iki sing asli makaroni. Makaroni iku bentuke gede-gede koyo ngene iki. Terkadang sing tak bungkusi ku rodok cilik iku arane magor, tapi ana sing arani iku makaroni. Emang rasane yo hampir sama karo makaroni, cuma arane beda dan bentuke juga beda. Iki bungkusi sak wadahe biasa dijual harga 500 saja, digawe kalangan bocah-bocah. Dan iki lek sampean beli satu renteng iku regane beda. Apa maneh lek kolake sing bal-balan, satu bale biasane iku isine 100 biji. Regane yo mesti beda, lebih hematan koyo ngono ku daripada sampean tuku ngecer sak renteng. Lek bungkusi dilereni dhisik, lanjut kita merentengi. Sadurunge ngrentengi iku, ojo lali nyuwiri rumput dhisik. Lek mergawe nang kene iku rumpute nyuwiri dhewe. Mangkane sebelum rentengi nyuwiri saidik dhisik. Nek wis oleh sithik ngene iki lagi digawe ngrentengi. Cara ngrentengi ini ya wis kaya ngono ku. Lek wis terbiasa ya cepet, tapi lek terlalu cepet terkadang iku cubles nang nggone tangane. Jadi aku lek ngrentengi ngene iki ora iso digugupi, semakin gugup semakin kenek tangan. Dadi sing suwantai wae. Dan cara naline iku dibentuk kembang. Lek ora dibentuk kembang ngono kuwi, engko lek pas wayahe ngebali uangel lereno to maneh. Daripada minden gaweni, bar direntengi ngene iki lek wis oleh 10, mari entuk 10 kingko dipekrokno koyo ngene iki, dibentuk koyo kembang terus ditali sing kenceng. Dadi lek wis ngene wis terbentuk bunga. Lek wis terbentuk, engko lek ngebali ku karek satset ora usah nomoto maneh. Tapi lek ketika pas ngrentengi ora ditoto, ya pas ngebaline iku kesuwen gak iso cepet mari, soale ya leren moto maneh.